Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem dunya dan akhirat, Ar-Rahimi kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Allah Subhanahu wa taala, Rabbil alamina kang mangirani ana wong ing alam kabeh. Ar-Rahmanir Rahim, Ar-Rahmani kang maha welas, Ar-Rahimi tur kang maha asih. Maliki yaumiddin, maliki kang ratoni yaumiddin ana ing dina kiamah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka namung dumateng panjenengan, na'budu nyembah sapa ingsun, wa iyyaka lan namung dumateng panjenengan, nasta'inu nyuwun pitulungan sapa ingsun. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdina mugi nuduhaken panjenengan ing kawula as-sirata ing dalan al-mustaqima kang jejeg, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Siratal ladzina yaiku dalane wong-wong an'amta kang paring nikmat panjenengan 'alaihim ing ngatasé wong-wong mau, ghairil maghdubi sakliyane wong-wong kang den bundu 'alaihim ing ngatasé wong-wong mau, waladdallina lan ora wong-wong kang padha kesasar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.